monggo Mbak Elisa. Elisa bawa samping gunung. Oe o, ae o, ae o, ae o, oh. Langsung bawa Mbak Elisa. Wah iki wengi ben. Bobo ayo. Nggih pasiten Pak Subono. Siten mau. Sing ngersakaken caping gunung sinten niki Mas? Mbah Gutim. Mbah Kemawi. Mbah Butim. Mbah Butim. Mbak Gutim kae. Oh, nah ini kata ngajeng nih. Kemawi mereka gene kuda. Nggih, kemawi kanang gunung. Jebule tanggane dawak. Iya, tanggane dewek ki akeh sing mondha mirsani Iya kana manjen yang murun. Sekang kedumpring ya Bang Kumis ya karo Mas Rudianto ya mengen. Mas Waluyo Terus barang. Mas Waluyo Basan. Cilacap ya pokoke bose kae ya rawuh. Iya. Lik boing. Iya. Lik Akeh lah. boing ya Lik rawuh. lae. Periksane nggih kata. Heeh. Nang kene jan panganan iki mumbuk akeh banget Loh, ora iya. kepangan. Beda Bangga karo nang seribu. omahku ya Black ya. Iya. Nang omahe Gedang, dewek ya. ya ora nanam. Bangga li mungkin. Heeh. Monggo Mbak Elisa. Nggih. Caping gunung. Dibawa. Jenggleng nih. Dijenggleng. Mereka sing jenggleng. Iya. Arep jenggleng sapa? Elisa. Yang Mumbul saya. Turiman. Yang mumbul inyong. Oh, yang kamu kinyong. Oke. Inyong. Saya sedang digerumut ketupluk. Oh. Saben bengi nyawa Baksone bubar. awas kok Iya. saya kepidok. Apa? Kayak bal cenil Iya. mendal. Saya Ya, kurang dhuwur. tua aja sih bisa mencolot Black. Ya iya wong sih bisa menek kono ora bisa Iya, mencolot. oke, no. Menek be apal. Olahragane kena. Iya. Si telaten. Ngitung tatar iki. Telaten iki menek. Lun, Angger Bali ya menek. menek ya Bali menek. Ngantuk-ngantuk ya menek. Lunga ya Nenene menek. si telaten ini. Walah nika kita sih lumayan pokoknya nggih. Boten monopus. Lun, Ora monopus. monopus siapa artinya ya? Gedang goreng. Oh, gedang goreng. Oh niku nggih, Menopause. nggih seneng gedang goreng niku udah nggih. Iya. Monggo. Gularen. Oh alah. yen Apa? Rongas-rongas duduwe wis kepen. Gularen. Apa janan duduwe? Ya nganggo susu angleng, angleng. Anglen. Angger monopus Ayo, nganggo ayo, susu ayo. angleng. Anglen. Sanglet, nganggo susu sanglet. Oh, susu sanglet, Mbak Elisa. Angleng napa sanglet niku asline? Sangat Sanglet. men ngumpruk. Sanglet ben numpuk. Dah. Sangat ini gua ngasai gerabah. Anu napa jenengane? Mbok ora ngerti. Sing kae lungguh meronopus. Mbok ora ngerti nyong takon ring dokter Boy. Osteoporosis. Osteoporosis. Oh ya, Osteoporosis. osteoporosis. Mbak Elisa. Sosis. Iya apa-apa maksud wong dosen. Iya ngertine sosis bakar. Iya sosis bakar, sosis rebus iki. Monggo. Yen memeca. Usus rebus. Ya piye? Anjeloge kok. Sosis rebus. Hah? Iya. Kok sosis? Oh, urung tau ngrasakne sosis rebus. Lah ya kok. kayane ya mleketrek ora enak lah. Oh, lah ya. Enaknya ya sosis bakar. Tergantung sosis. Lumrah ya sosis bakar apa sosis goreng. Iya ya enak sosis rebus. Ya dadi bubur. Orang ngerti. Ya ngger ora sosis sekilo. Urung. Jan ciblek. Iya. Ana sosis Anggap rebus. pe. Yo, Iya. ya, Kira-kira sosisnya turiman kilo apa burungnya Bu Cibla? Ala kilo.
Lah wis ora. Titikane Kaya ketara. ketara abong blakune besin degek kok. Ora ning Rikang esuk ya umuran 75. Heeh. Tetep umpane dilaran ojaran bintang tamu tetep lakune beda nih. Nek pas Betul, dari 75 tahun Betul, dilaran Nggih. ojar kaul wayangan nanggap Nikuriman. nek wis 75 Kira-kira keprikuli munggah Pak. mlakune ya kaya iki lah. Ayo, karo ngomong. Karo ngomong. Asing cibrek, cibrek. Ayo mangkat blek. Asal ciblak mengene madhepan ngene budek, Hah? madhepan ngene. Oh iya iya. Wis tuwa ya budek. Keprikul saja. Ayo blek pada mangkat ya jog dadakan. Anu kok kaul nyong Lah karo. cibrek ya pada bae wis tuwa preblek. Nomor Gede-gede. pira? Nyong 80 apa 75? Gede-gede ya ayo. Kok aja 85 kowe. Baleni. Iya. Ayo blek mangkat tumbunge si wene. Mbok grimis ayo mangkat ayo. Badut tua terus krimis. Kok disita? Ya, ya ora ketang mung sak utelan kowe. Nadar ya kudu. Nadar nyong kalorika. Boleh ya. Nyong kalorika jadi bintang tamu. Iya. Tapi hanya melu eko suara. Kepriwe? Ngomong cok ciblek soser kan. Iya. Ya syukur putune pada waras, syukur. Melu eko suara putune pada waras bukit. Ora genah nyebut kok eko. Agi ngelawak kebelet guyu. Iya. Nyong jadi bintang tamu. Oh, iya kowe dadi bintang tamu. Kemudian lari ora lumrah iya. Tapi nyong gak apa-apa. Nyong yo diserang. Masa wong nini kok guli pipis kok dirag-rag iki ya. Angel. Wong nini sing iki. Buset, ki malah mlaku nang kene malah angel dalan malah keblek nguyuh nang kene lah. Aja ngoyo nang kono ki. Lah, Uyuhe kok wis ngumpluk. Uyu ngumpluk. Wis ngumpluk. Iya. wong Aja ngoyo janjing. anu sering nguntuti dedak iya ya dadi ngumpluk ya. Ki. Apa? Kayak Elisa. Kaya Ya gen dilalah gen, dilalah. Ojaran bintang tamu sing dalang Elisa. Nah. Terus wong ini karo kaki-kaki Elisa lah suluke gede kayak gitu. Kan wis kaki-kaki kowe dalang Elisa suluke. Mbak Elisa lah suluke main ya. Iya. Anu Suluke iya. dalang. Kalu dalang Elisa. Elisa kan dalang kondang. Dalam kondang. Uluknya gede. Uluknya gede. Suluke gede. Selo. Oh, anu gede. Wong ompong urung sing genah. Ya, ya duwe untu goblok. Goblok. Masa mau kaki-kaki digoblok-goblok nang nene. Wong bintang tamu kan karo nglawak. Ya ora. Ayo kayak Kon dalang. suluk maning iki. Heeh. Jajal. Jajal. Uluk. Anu dhewe ragak lakon greget saut jajal iya greget saut. Elisa. Pripun, Mbah? Kok nang ndi sih? Iki nek kene, Mbah. Kok sakit Ajang Matane, matane anggar wis tuwa ratara. Aja ngramaki ngono-ngono kene bae kene bae. Alam mo kilu. Jenenge wong plecan banget ini kilup malah. Kok Kon suluk. uluk maning. Iya, Ayo mau. Jajane kangen Suluke caping gunung, caping gunung. oh bang bae. Uluke awak. Dawal. Bocah dhuwur kon. Iya. Monggo Pak Dalang Endro nggih sugeng dalu. Monggo Pak Guru. Nggih. Oh wis. Aja kaya gue bae. Lino dah. Wis oh wis Mas
ponco wis tua aja kaken lino. Ya. Ngombe jamu penggeli. Kowe ngomong apa kowe ora bener. Ngguk-ngguk bae. Iya, nyong alu. Lino kenane lara. Iya, nyong belino. Hanyangen. Anyang-anyangan. Iya. Pak arep mati kapan? Mati kok Kang Senan iki ya to. Maksudnya arep yo kapan? Anu kon momong anak putu buyut kon mati. Iya, kita pada Oh berarti yang wong kaki-kaki ini takone kaya gue ya tak. Iya kayak gue kadang-kadang iya. Anu kelahne nyong. Iya, kok anggar mati kan kowe tak sengi kok. Embolah. Tak primpeni kowe blak. Aja disit aja disit. Gobrayan Ya gobrajan. Gopren aku Suwaryo. Iya, nyong urung garap pati ya. Nyong kangen karo kae uluke anu dalang Edisa ya. Benang TV jan nyong ora turu ya wong iya. Amben anggel di kamriang. Iya. Meriang aja meriang ya. Ora. Men panjang umur kocok tanggapna Elisa. Oh, iya. Kondalang sing uluke. Sewengi kok luluk bayane. Seneng kali kuluk. Ayo, uluk anu Elisa kok. Pacita. Eneng ayat tilik. Kaya anu pitik telo. Iya. Iya. Ayo, Panas greget saut songo jajal. Segera mangkara tempat mendo tete kalopo samawar sito anggara rakota buta maesa respati min tuna eko twitri catur panca sat sapta hasta hasta nawatasa Ngandel apa ora blak? Dalang wedon temenanan ora goro. Plane bener umpane Ciblek wis tuan nanggap dalang Elisa suluke kepriye iki? Suluke kepenak. Gede, Suluke suarane gede. gede, Iya. kepenak. Wonge cilik iki suluke Wonge gede. cilik Iya, dhuwur wong tapi cilik tapi suarane gede. mantep. Iya ya. Kayak Via ya. Wonge cilik suluke gede, Mbok. panas udan panas lengale Gede malah suluke cilik biasanya. sampai Suara suling kumandang suara jenang jali ake gulane ojo lali agamane sarta budayane
Kope dangdut. Tang, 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 tang. Brajagan Banyuwangi, Mbak Wiwin. OA langsung. Iya. Luar biasa Mbak Elisa, Mbak Wiwin juga luar biasa. Nggih. Kentine dipergunakan Mbak secara Kenti baik. ya. Monggo Mbak Keti kapuri Mbak jumeneng. Enti ya bisa- Langsung mawon bisa nembangi. Suluk. Nggih. Artine boha iki apa? Artinya Semok. Semok. Oh semok. Heeh. Black, ki umpamane pulau Jawa dibagi 3 provinsi sih. Apa Nggih. bae ya Black? Nggih angger niki dhuwur. Niki angger pulau Jawa niki Jawa Timur. Nah, kok Wah, apal bakal. ya Black ya? Warna identiknya itu jadi. Iya, babagan identitas. Identitas nika angger Jawa Timur kan mesti ana gambar celurite. Iya. Siki kari turiman. Iya, iya. Jawa Tengah endilik. Niki kan Anu kundan apa? Nggih, genteng. Nek Jawa Tengah niki teng mriki teng ngarep. Sing ora wani ngemek. Nggih, daerah Doki Black sing endi? daerah sing Sepion. maksudnya kan Jawa Ki kene Jawa Timur, Identik dengan identitasnya identik celurit. Ya lancip kalau. Iya. Kan Jawa lagi. Tengah ya, Black. Nek Jawa Tengah. Jawa Tengah guys kan ngene mengene. Bisane Ki titikane gene identitasnya Gunung Orang Kembar. ditimbak kok guyu nang apa sih? Keri. Aja pegik, aja Kok pegik. anu timbak kelambine kok kering. Iya. Maksudnya kayak nage identiknya ngene. Iya. Tapi ya abis asal ini Ciblek ya uli ngemek nang turiman ya kena kasus. Jangan. Arep Kepriwe sih Ken? Jangan, Lik. Kowe keri ya. Keri, Dik. Wong nyong sing nasa dhewe keri banget nyong. Jawa Barat di Jawa Barat mudun malih. Don. Nggih. Niki identitasnya Tangkuban Perahu. Oh gunung Gunung. Oh, Gunung Tangkuban kono, Perahu. Gunung Iya. Tangkuban Perahu. Endi? Ciblek mana Ciblek? Ki kan apa? Ciblek. Sindoro Sumbing. Ki Sindoro Sumbing Gunung Kembar. Gunung Kembar. Sindoro Sumbing. Iya. Sekarang Tangkuban Perahu Semarang ki, kan liwati. Iya. Sing arang-arang diambah Black. Lagi kan jalan tol. Mudun. Ki jalan tol. Jalan tol. Iya. Jalan tol. Tol anyar. Tol anyar. Iya. Apa sih? Waduh, lagi Udah digambar. ngajak aja gue ya Kayak keri. jalan- Nang apa siapa tanganku ada lu kutek Ini keri dong, lah. yang berapa aja gue. Lagi maksudnya mengene. Kayak anu apa mikir Gunung Kembar. Gunung Kembar. Kayak kan jalan tol. Jalan Tol tol. kan halus. Alus iya. Nah, anu jeglongannya sih cike Iya. Tuline gede. Hah? Tuline gede. Gede apa nih? Lah gue tolek. Lah ya tol. Lah Dan nang apa tekan sih? tol. Lah gue pikir gede. jalan tol jere. Tol Ya jalan jalur. tol lah nang apa-apa anak tol cilik. Berarti kanti pikirannya menganak-anak Tol dari cilik turiman. siapa? Anak tol Orang tol bang. tuh dihalus. Ya Jadi Allah. antara Ya, tol Mbak. kota karo tol pelosok kuwi nu beda. Nang Sumyu cilik, jalan tolek. Lah kan tulis gue nyong. Ya mulanya kan anak kan. Anak Ya cilik. wis. Ya. Tol gue lenceng apa halus apa menggok kayak. Iya. Tol kok gede. Ya tol. Terus melewati Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat kan anak gunung Tangkuban Perahu. Keri. Ah, keri. Gimana? Keri banget. Sekapak-kapak urut keri banget. Yo ana sing ngojari lik turiman. Lagune napa? Tombo kangen sing nyanyi Mbak Ayu. Terus Oke. ana maneh sing ngojari jarum-jarum Mbak Irma. Nggih, Mbak Ayu monggo jumeneng. Turiman. Kesayangan. Ya. Monggo. Heeh. Aku
Matur nuwun Om Duriman, Bu Jibrek, lan ugi Mbak Elisa. Nuwun.